Kembang turi dicampur terasi, auto nambah nasi. Halo guys, assalamualaikum, selamat pagi. Iki aku mau tag video sekitaran jam 7 yo guys. Soalnya iki aku wis mari blonjo guni Bu Lijo. Iki mau aku tuku kentang setengah kilo nih. Iki regone 7.000. Mari ngono aku lanjut tuku turi. Iki regone 2.000 sak kresek guys. Lanjut iki aku tuku sing jenenge santen yo. Iki santen bubuke 3.000 oleh telu. Nah, iki langsung sing tak jenengi apa ku jenenge kembang turi iki tak preteli yo guys. Jero-jerone tak resiki. Kadang sing jerone kuwi akeh nemen ulere. Yo kadang uler gede, kadang yo uler cilik. Oh iya guys, awakmu saiki masak apa? Aku mau isuk gak masak yo guys. Aku cukup goreng tempe karo tahu mari ngono nyambel. Iki mau aku delok-delok nang Bu Lijo kok ketok turi ya wis tak tukune. Garai ilatku iki pengin sing jenenge eseng-eseng kembang turi mari ngono dicampur terasi. Iki aku wis mari ngesiki guys. Lanjut iki aku wis nang perbumbuan iki. Bumbune simpel ae, brambang, bawang, lombok karo lombok abang. Wis ngono tok. Iki tak iris-iris yo guys. Aku males sing katene ngulek-ngulek. Brambang bawang mari tak irisi, lanjut iki aku langsung irisi lombok yo guys. Mari ngono lombok abangi misan wis tak irisi. Lanjut iki aku ngumbah-ngumbah sing jenenge kembang turi yo guys. Iki tak umbah-umbah tak remek-remek ben uler-ulere sembarangane sing enek ning jero ilang. Lanjut iki aku wis mari ngesok minyak langsung iki aku cemplungne sing jenenge brambang bawang lombok. Garai sing jenenge minyak iki wis panas dhisik. Oh iya iki tak gongsrang-gangsreng pokoke sampai ambune wangi, sampai bumbune garing ya guys. Mari ngono lanjut tak masukne sing jenenge kembang turi, tak onsrang-ansreng, gongsrang-gangsreng. Pokok tak oseng-oseng sampai layu. Nek wis layu lanjut iki tak guyuri banyu saitik-saitik ya guys. Mari ngono tak kei uyah, lanjut tak kei micin, mari ngono tak kei gula. Mari tak kei gula, aja lali dikei selera yo guys, ben makle mantap ngono lho, ben gurih ngono masakane. Langsung tak gongsrang-gangsreng meneh sampai bener-bener air iki menyusut yo guys. Lek menyusut artine wis mateng. Lanjut iki aku njiko ada piring. Wis kok usah piring apik-apik sing penting piring seng kenek ge ada. Enake ambune. Iki lho penampakane guys. Dijamin awakmu iki pasti luwe lho ya. Ya wis aku pamit undur diri. Assalamualaikum.